Rasamu gimana? Aku nano-nano. Nano-nano. Aku ciki. Kok ciki lho? Nano-nano iki ana oh, tak aku nek nano-nano Mbang Gula. Kok senengane Mbang Gula. Ayo dijak tuku Mbang Gula. Sing ana sing tuku, tatin sing ngemut, dadine adil. Kok padha karo kowe nukokke Mbang Gula. Iya. Lah anu ya wis rasah tuku. Oh iya. Lah ngapa? Ayo. Aku sok sangu. Endi? Nek sangu endi? Tak deloke. Ayo endi? Sangune endi sangune? Iki wong keluar ini kabeh. Wah, aku bahagia. Lah ngopo bahagia? Anili permen. Loh, aku ki nggawa tenan ning ya kur dapros. Dafros. Meng semriwing tok. Semriwing we nyegrak. Sing 1000 isine 10. Ora ana legine. Ana ta? Iya. Ora apa-apa, ayo. Dimenang. Ya. Nah, iki ya arep kaya ngapa ya? Kanca seni enak lara lopo karo aku. Heeh. Ya karang omahe waduh kok klambine kathoke kok ora ganti-ganti to kok. Yen 1000. Heeh piye? Wis ngerti kebanjiran kok on salin kepiye? Dadi sing sisa ming kuwi to. Anggile kula nggih keteles nggih niki kok sampean niku. Ampun ngeyel to lha mulai kebanjiran kula kok ngeyel. Ya ya ngapura wong ora. Lah sanjuk ngapura gek kepiye ditukokke kok piye? Nek ngapura ki akeh banget ning nggon ikhlas wae angel. Ya engko tak tukokke engko. Nek wis rampung. Nggih sesuk nek Padang ora yahene sandangan apa kok. Ya sesuk nek Padang. Ah, Padang nek ana toko buka. Omongan ro kowe iki janjane sok rada males aku. Jane ya angel, Mangkel rasane. Ning saking tresnane mangkel kae mesti diundang. Nah iya, mergo aku ya wis keputangan budi ro sampean kok ya. Aku ora nyaur. Kok maksudnya keputangan budi apa? Keputangan budi ora kudu nyaur duwe. Kuwi rasah dieling-eling, Mas. Sing biyen-biyen. Ning nek saiki niat saiki wis iso kok, Mas. Ya mengko nek wis rampung. Nah, nek wis rampung gek wis tok dumke entek. Angel. Ya ora ya mesti tak sisani. Oh lah ya disisane gabres. Piye iki? Jeng ngaten niku. Suasanane pripun Mas Yono? Wah, gayeng banget wis. Luar biasa menika. Luar biasa. Siluk 1, siluk 2. Ngluwi kaya ning stadion. Nggih. Penontonnya noleng nang dhuwur wetenge. Halo. Tak halo ya ora weruh aku, ya weteng kok. Aku dadak halo barang. Dadak halo barang. Ya kur ngawak ngono nek etuk cara wong ki ngangsak ki nek etuk ora apik. Ya bener. Anjir. Ya wis tak omongi to nek kono banjir Mas Yono omahmu dolen tukokno omah sing aman. Didol omahe kono dadi ora bonjar banjir. Kuwi rak ngejak kleru to. Omahmu dolen terus tuku. Tukokke omah. Walah boros. Nunut nggone tanggane. Kok nunut nggone tanggane? Nek tritese kena kok dadak tuku. Wah ya tegese kowe niate niat ngere nek ning kuwi lakon kok Mas. Apa-apa ki arep gedhe iki mesti nganggo rekoso. Aku ki yo nganggo rekoso nganti sakene iki ya isih payah. Berarti surung mundhak ngono to. Ning sing penting bersyukur. Apa-apa ki disyukuri. Pamane kene agek le panen ki ora apik. Kuwi ya disyukuri mung durung. Oh, nggih. Aku kudu dibaleni meneh sesuk nandur meneh kuwi kudune ngono ku. Engko nek panene ora apik meneh? Nandur meneh, Mas. Ora apik meneh? Lah sing ora apik ki sapa lho? Ah iya, maksude digula wentas sing apik. Pupuke ya digonta-ganti. Rasah nyalahke sapa-sapa. Bener. Aku krungu saka ngomah ngono kuwi mau. Dadi aku ya kon nirokke panjenengane kuwi mau kok. Oh, apa daleme karo kene ya rada cedhak? Cedhak. Oh. Aku nurut kali tekan kok. Nurut kali ngendi? Nurut kali iki. Oh. Iki siluk, Mas. Heeh. Siluke kali, Mas. Heeh.
kaline ana banyune, Mas. Heeh. Kuwi munggah. Heeh. Ana tempuran cilik kuwi celeng. Oh, heeh. Ah munggah ngono kur nang mburiku, Mas. Cedhak lho, Mas. Pengen kebanjiran nang nggonku, Mas. Edan. Iya. Iya, pokoke sesuk di omahe diakawekani supaya aja nganti banjir. Nggih pangestune Mas Seno, Mbak Cangik, Mbak Limbuk, pokoke esuk iso lancar kabeh. Amin. Buang sampah ya aja sembarangan. Heeh. Buang sampah aja sembarangan. Lho, nang tempat sampah Mas nek aku. Ha iya ning leko tangga teparo ki nek buang aja nang kali. Lah ndi, Mas? Nang tempat sampah. Lah aku mau yo nang tempat sampah, Mas. Maksudnya tangga-tanggamu ki aja kon buang sampah nang kali. Wis do takon. Heeh. Sesuk nek buang sampah nang tempat sampah ya. Iya. Kowe nek buang liyane ya tempat liyane aku ya ngono kuwi Mas. Wis ana dhewe-dhewe, Mas. Cek piye to kuwi aku ora Angel buang bingung. sampah nang tempat sampah. Nek buang liyane nang Ya tempat ning liyane. ora mung kata-kata kuwi iki wajan. Ora mung kata-kata nek sampah apa wae ya ning tempat sampah. Sing jeneng ngandani iki kata-kata, Mas. Ning nek wis dilaksanakan wis dilakoni. Oh. Iya ta? Umpamane, Wah, mah bingung kowe Mas tak kira iki. Heeh. Jenengan niku bingung mencerna kata-kata saya atau bingung mengkole nyangoni ngono lho. Aku ki mah timbul pertanyaan ngono lho. aku kowe ora bingung wis to, santai wae. Lah iya, Wis seneng wae, wis tak hitungke. Ah iya. Sithik wae lho, Mas. Lah iki mau nang tasku tak hitungke mung ana deteketan cacah 5. Semono kuwi, Mas. Heeh. Mbok dipotong separo, Mas. Kok dipotong separo piye? Semono kuwi wis keokean. Oh, ya syukur engko tak longane. Nah, apa rasah wae, Mas, apike. Loh. Timbangane ra ikhlas. Heeh. Ha ta? Sithik ning ikhlas, syukur gedhe saya ikhlas ya. Apik iki. Ya. Ayo Mas, ana tak Ejik. kei sinden. Ya, men rada kowe iki Niki ya. di streaming to, Mas? Streaming. Nah, ngati-ati nggih. Ngapa? Wah, penggemarku ya oke. Waduh, Loh, saka Singapura agek wae iki mau. teko Singapura. Heeh. Apa? Yusi. Yusi. Yusi tenan. How are you? Good night. Ya. Wah, iya syukur. Ya agek siji kuwi luar negeri. Liyane urung ana. Heeh, kuwi pas dolan nang Malioboro tak pethukke kok. Oh, pas kowe becak. Pas kowe becak. Saiki bentor, Mas. Oh iya. Ya, Mbak ayo Mbak. Monggo. Orisa, jumeneng Mbak Orisa. Nah, ngancani. Mbak sapa? Orisa. Oh, Orisa. Orisa. Sing siji orisinil. Iki ori nek iki. Aku sok kleru karo sing Elisa. Elisa. Oke, cilikane mbiyen elik banget ya. Napa nggih? Ha iki rak mbiyen ki ibune jenenge rak Sarina. Sarina. Nglairke anake ireng elik ka terus Eli. Sa. Eli sa ngono piye. Elisa. Dadi Elisa. Nggih. Oh. Sakniki pripun? Saiki ayu e. Lho, terus terangke apa nggih Mbak Limbuk, Mbak Cange? Nek Orisa? Orisa? Orisa pripun? Iki menik-menik. Mernes. Senajan cilik ning sinare. Heeh. Ada untune. Entune pripun? Ora ana daginge. Lah niku lho, niku untune Heeh. ora ana. Nek iki ana wong gusi tok. Aku ya wis protol kabeh. Ya. Aja cedak-cedak sa. Aja cedak. Rasa cedak-cedak. Heeh. Bahaya. Tur tok cedaki ya ora apa-apa nding sing ana iki wis ra iso piye-piye kok. Ora iso piye-piye. Wis kena kencing manis kuwi, Dek. Kenapa? Kencing manis. Ora apa, nek ra isih manis. Ada lirikane. Mripate kok kelinci. Endi sing kok kelinci? Aku biyen rada gaul sithik ya. Asale tanom ya ta. Kowe iki cedak omahmu kok gleleng ki ngopo? Oh gleleng kok aku mau ke aku bar ngisi kok terus tok SMS ya ukur sandangane ngene iki. Ngisi apa? TTS. Tak kira nek ngisi pengajian apa kok TTS. TTS meh nggo tombo sepi. Nglangut kok letih rada suwi-suwi. Nglangut.
Orisa. Ya. Yen sing nyuwun lali janjine sing nyuwun tembang kangen lumantar streaming ya diaturake. Eneng sing nyuwun sarung jagung ya ana. Ya. Napa riyen, Pak? Ngaturke apa? Manut kowe tak nehi pilihan kuwi. Sarung ya kena ngibar lebaran iso dienggo kabeh. Sarung jagung ya. Heeh, sarung jagung ya apik. Nggih, sarung. Aku seneng nyawang cah nom-nom saiki iki. Kok ngematke ngisor ki ngematke napa? Aku nek nang omahku ora semangat. Ndaten mriki kok Nek nang semangat. kene iki lagake kaya binaraga aku. Iya. Nih ya wis ora apa-apa ya ta. Raga. Ya. Dibawani dandang gula banjet. Ya. Pripun? Waduh kek muni ya. Ya aja kemake to. Heeh. Ya kya nira nyanding bojo ayu ngono kuwi karo ditembangke rasane nyamleng ya. Ngantuk. Kang para Pun gadah bojo dereng Mbak Cangik niki. Sinten? Niki. Takoni dhewe kok takon aku. Isine. Takon dhewe. Udah punya suami? Belum. Sama. Sama piye untumu wis entek kok sama. Mbok ya ora sok ngapusi. Tegese sama iki dienggo nglemeki buku kae lho. Kuwi sama. Awek ya. Ya ora. Ora lho. Ala ya wis. Apa? Wong puntune wis poel ngono kok sama. Piye? Ora sok aneh-aneh. Ora. Arep kowe ngono kuwi jejer wong ayu ning ngendikane Kyai Sepuh diomongi, digatekke. Oh, enggak. Jejer wong ayu kaya ngapa kae sing ayu dhewe bojone sing nang omah. Tegese nek wis ndek bojo remno mripatmu budhekno kupingmu ngono kae. Kowe nek ning dalan krungu swara apik kok ngapa isih apik bojomu. Kowe ketemu wong ayu ya ayu bojomu. Aku terus ning pasar to Mas. Heeh. Weruh ayu kae. Ngono ayu tenan Mas. Wahyu tenan. Leng aku kelingan ngendikane Simbah. Kelingan Simbah aku. Le tetep ayu bojomu. Aku langsung mulai jekutrut jebule. Ayu ning pasar yakin Mas. Terus pripun? Ning awon ngrembug ayune lho Mas kuwi. Ning nek atine apik bojoku Mas. Wah iya, kudu ngono atine apik-apik kok. Aten-aten iki paling apik ati bojone. Ati. Heeh, apa-apa ki nek ati apik kok. Regane we mundhak kok. Rong sunduk kur pira regane saiki kok. Ayo nak teruske ndak anu ndak aku malah kaya ora kepiye-piye ki. Lamun bisa Sami anu ladang do Beda ya. Beda piye? Beda pripun? Suara wedok karo lanang ki. Nggih benten Nek suaramu ki penak. Kaya ora blas ra penak-penak wae. Sik, kok ora penak iki. Sing tok lokke kae iki sapa? Lho kae lho. Kae. Ngene kae. Kae ya ora ngerti tujuane ta. Iya. Kae lho. Padune ra wani ngelokke aku. Ngelokke ya cilaka kok bubar. Iya. Pasti dadi kae ya. Ah iya. Terus ki?
Risa. Nggih, Pak. Karo didemek teng lengene karo Kakang Mas, dos pundi kan tresnan kula. Ampun wonten Yayi Cangik. Ora apa-apa kaya ora ngajani. Remno mripatmu budekno kupingmu. Iki ki ming fragmen kok. Oh, Brahman yo gek ndang dicekel kok. Kok bareng ming fragmen kok njur tawa ora. Ya, ayo. Gek rada mesra ngoten nggih. Heeh. Kowe lanangan sing bagus. Arep elek ning tetep bagus. Wah, yo elek maneh bagus iki. Kowe nganti mati yo elek. Ora maksude kowe iki dawuhane sing bagus lho. Iki nganggo gerak wayang apa ketoprak? Ketoprak. Apa gerak dan lagu? Ketoprak wae. Ya ya. Nah, biasanya ana selingan gerak lagu kayak ngono-ngono. Oh, mengko aku nek gerak dan lagu kan kowe. Kowe nek nggon lagu rak pintere ra jamak-jamak. Ya iya. Ayo, Sa. Ayo. Kakang Mas, dos pundi raosipun caket kula? Kok kaya bakul gudeg to? Ha piye? Ale takon ki dos pundi raosipun kurang uyah. Ayo, dos pundi penggalihipun? Lah kok dos pundi raosipun? Ayo anu kok. Ya, urung apa-apa takoni rasane. Aneh rugi aku. Ayo. Ayo. Kakang Mas. Didik coba. Kakang Mas, Apa diajak? dos pundi penggalihipun? Anget. Aduh, naming anget. Rumangsaku. Pripun Kang Mas? Aku pinanggih sliramu. Atiku saya ces. Iya ta. Gak aku sih. Pripun to? Kok sing ketoprak sing apik kok ming ces. Iki ngapa? Wis ora. Penggaleku saya ora karu-karuan diajeng ngono. Aku bingung. Bareng caket sliramu bocah ayune koyo caket sliramu. Heeh. Atiku ora karu-karuan. Nah, dialem sing wedok. Teng Slebar. Teng Slebar pripun to Kang Mas? Tegese angen-angenku mung sliramu. Saestu. Wih, toprak apa? Ayo toprak yo dibagus-baguske. Aku ketentok ketoprak humor Mas. Iya. Anu mung sliramu ijo. Lah, ngene ijoe wangun nek ketoprak ijo. Nah, aku ora pisan Mas. Iya. Iya. Sliramu ning atiku. Saestu Kang Mas. Ora percaya, kowe ra pitados karo pun Kakang to. Waduh. Apik. Wis wedok ora guyu. Aku lali ra nganggo parfum wae. Ning nggon ketoprakan kuwi mau. Orisa iki sing serius aja guyu. Kowe aja guyu. Nek ora kuat Tresnamu ki mung lamis. Loh, Aku nibake katresnan kok kurtok geguyu ki kepiye to? Lah kula ngematke untune niki lho, Pak. ora nesu. Ora nesu gah aku. Ya niki lho, Pak. Pripun? Ora kena nesu. Kula mboten nesu ning pasangane ajeng kula jukuk. Kleru ning terobongan. Ayo wae. Oh aja tok matke untune. Aja dimatke untune. Lah matke napane, Pak? Ayusine wae. Ayo wong untune ra ono. Iya. Karo ditembangke aja omong terus. Kaya nek anu kae lho ketoprakan kae. Nah, aku serius iki. Heeh, ya. Piye diajeng? Mboten pripun Kang Mas. Oh, Akene wis kaya ngene kok ora pripun-pripun. Namanya penghinaan kamu. Sakit hatiku. Sakitnya di mana? Di sini. Mana sih? Ah, kamu di mana? Di sini. Di sini loh. Jan enak tadi dagelan. Seneng tenan aku. Ya. Ya anu idep-idep nyehatke aku. Iya, ora apa-apa. Wong ki nek akeh hiburane sehat. Guyu ki ya sih. Sehat ning aja terus ndak kentir. Ya monggo ayo diajak. Nggih. Karo lelombaning katresnan. Cubung. Sasra
Mas. Napa? Penak to. Nganggo. Pripun? Ngomong kita. Cengkok. Cengkok niku. Nek jelas. Pripun? Ya bener. Wis apik kowe. Terus? Ya wis teruse ora ono kowe. Kowe langsung tamat kok nek kowe. Ayo. Muga-muga sing nang omah wis turu. Sapa? Muga-muga batune drop. Sapa? Bojoku nyetel ya, Mas. Heh? Bojoku nyetel. Lah nek bojone seniman ki ora apa-apa, seniman pentas ning panggung ki ora masalah. Bu, ora masalah, Bu. Nyetelo. Engko malah kono nggo conto nang omah. Lah jare omahe cedhak. Cedhak. Nggih, lah kan krungu. Krungu ora budek. Wis teruske diajeng. Nggih. Aduh gelungane. Gelungane pripun? Saka rambut. Aran patih Supa sing nonton ana terus sing do golek enggon. Tegese ben weruh awake dhewe. Ya ta diajeng? Nggih, Kang Mas. Ndak kintung kintung kintung. Ndak kintung. Oh ya padha-padha leken der iki Mas. Terus diajeng. Kang Kinalung. Kang Kinalung tripra Nuhani terah Buka Bunang, monggo, yuk. Tur nuwun diajeng. Nggih. Duet nggih Kang Mas. Nggih.
Matur nuwun Mbak Orisa. Ya. Apa niki? Wis. Ngundhase ana saya. Pak. Piye to? Pak niki. Oh. Celke. Oh, naipe wis bali. Yen sewu namung drama. Kowe nek ketemu wedok anu sinden nom kok njur le mempenge ra jamak. Jaba tuwa kok kon mempeng. Kalau ana sing nesu kae wiyaga. Wiyagaku ana sing nesu. Jare muni urung duwe garwa. Wiyagaku ana sing nesu lho kae. Saking ra kuat nesune terus pipis sajake. Ya bener, ya. Nyuwun ngapunten mon iki nggih namung kanggo ngregengake. Nggih, ya Mbak. Saiki tak nehi kowe nek ora mumet sirahmu tak sembah kowe. Kok lomo tenan apa-apa neh ke aku. Lah ya iki emo isih diantu-antuke panitiane nyuwun. Oh, bintang tamu. Elisa or karo Salaso. Ya. Oh, ayo ya. Jumeneng Mbak Elisa. Ayo, Nduk. Tepuk tangan untuk sapa? Elisa. Elisa Arso. Sapa? Godongso. Ya. Nyong. Aku ndekku wingi. Mau bar mangan arem-arem salaman sik. Oh iya. Mbak Arisa. Yes, kan dalu. Mas ana ketemu malih kepanggih melih. Iki mbiyen laire ngidam apa ibune iki? Ayo omongane pancen ngono kuwi wis aku wis lepas iki tandang ngono. Soale aku mau bengi wis mumet sirahe musuh Elisa. Oh. Mulane aku golek wong tak kon nggo nandangi dheke. Nek wis pasrah tenan tak tampa. Apa kahanane tak tampa? Oh iya. Ditampa? Ngene. Ngapa ditampa barang? Apa sing suarane dilus. Dilus. Mas Sehono. Apa Mas? Masa sakwe Mas Mbah? Mbah Simbah. Ya Mbah ra apa-apa. Mbah Mas Sehono. Mbah Mas Sehono. Pripun? Sirahmu mumet. Oh, ya, ndase mumet. Jarane paseno sirah kuwi ra sopan, ndase luwih dhuwur meneh. Pokoke ndasmu wis padha. Padha nggih. Padha cilike lho. Oh iya cilik. So. Wis cetha mumet pasrah ke aku kok. Iya, ya. Niki rame nggih iki. Rame. Wonten siluk setunggal kalih. Siluk setunggal. Setunggal kalih sinten? Kalih sing bedekan sedaya. Kalih panjenengan sedaya. Setunggal kalih 2112. 212. Kaya Wiro Sableng. Ayo Wiro Sableng aku wirane kowe sablenge. Sablenge ya. Nggih wonten Selo Pamiarane. Niki kaya jenenge dalange Sena. Sena Pamiara fakire miskin. Nah. Piye to? Ki Sena Pamiara fakir karo miskin. Oh, fakir miskin. Nah. Itulah orang kaya harus ada orang miskin. Siapa mau menyebut miskin kalau nggak ada orang kaya? Nah, saya kaya, kamu pasti miskin. Oh, dadine sing miskin Itu kan keseimbangan. balancing. Ning otakmu kok kaya ra imbang ya? Kok ra imbang piye to, Mbah? Ya imbang. Imbang ya. Iya. Gandeng bintang tamu. Nggih. Ngaturke apa? Ngaturake derek mangayu bagio. Modar. Derek Musuh Elisa iki nek otake ora kuat edan. Ngaten niki. Pun mboten sadho dimerengke ndak melu edan. Apa edan tuh? Edan itu adalah udan adalah itu dari uap air laut naik. Ya kan? Presipitasi. Terus jadi mendung jadi edan. Oh,
edani Jawa. Iya, tak apusi. Oh, edani Jawa. Edan ki gila. Hujan kuwi ne rediamu. Hujan itu air. Hujan air. Ya hujan air, masa ya gini. Di malam minggu. Asyik. Aku berteduh di bawahmu. Kau berteduh di bawahku emang iso kepayungan. Kalau berteduh itu pasti di bawah. Apik lho iki tenan. Pasti di bawah. Nanggap wong pekok kabeh. Berteduh di bawah. Di bawah. Lah aku ora nggawa payung ki. Aku ora nggawa payung kok kowe ning isor. Berteduh itu enggak harus payung. Terus apa nih? Di bawah genteng atau berteduh di hatiku bisa. Oh. Wow. Iya, paham. Kamu berteduh di hatiku. Ya oke lah. Tapi nek untukmu ning endi to, Mbah? Wah, aku ready untukmu. Masalah gugu. Apa gigi? Gigi nek duduk gugu. Gugu ki kire. Ayo. Loh, kire yang duwe gigi. Ya, lah kowe kire kok. Menungso kowe iki. Ya ora wong aku ora duwe kok. Kowe le duwe kok. Berarti aku menungso nih. Aku kiri ke. Aku kiri. Dek wis mumet dek. Terus muni lek wis yo karepe kon nembang mergane kowe wis pecah sirahe kowe. Oh, tak ladeni tekan esuk. Waton kowe yo gelem ngladeni. Laden iki apa? Laden kuwi werna-werna. Ana sing sinoman ki laden. Oh, sinoman sing gawa wedang mau karo panganan mau. Nek nggon bangunan maune. Nek nggon bangun ana laden tukang. Oh, laden tukang. Nek katresnan kowe ngladeni katresnanku. Oh, aku rasane karo kowe iki. Kaya kowe kuwi. Jijikine. Ya ora wangun aku ayu padake karo kowe. Wong jenenge wis Elisa kok ayu. Elisa. Oh, Elisa. Iya, bukan Elisa. Masalah jijiki. Itu harus dibahas. Karena yang enggak tahu ndarani ya ta? Jijiki. Jijiki itu proses dari kebaikan. Gak iso sambunge biyene. Loh. Jijiki karo baik kuwi sapane? Terakhir. Oh, jijiki sing terakhir sing sike baik. Pahit. Piye kuwi? Pahit. Jadi kamu pahit apa baik? Pahit. Pahit. Mas. Iki ora iso kendir. Ning lara budhek paling. Pahit menjadi jijik. Pahitnya piye ceritane? Ya pahite. Walah jan jijik tenan kowe. Piye? Iki urung dibojo, Mas. Urung. Mula didongke angel. Pahit jadi jijik. Ya, nek bab kuwi bab jijik engko tak ajari nang omah wae. Oh iya. Wes aku mau ajarine. Ya untune ditambahi sik lah. Ditambahi sik ya engko tak tambah. Kowe iki soalnya nek mlaku nganggo untu sih. Piye to? Kuwi kaya tulisane kae. Piye? Kae lho tulisane. Jalan aku peteng ya menanjak. Aku ra weruh. Ya kowe nganggo gelunganku ya ora weruh, iki nganggo mataku wae. Jalan menanjak gunakan gigi kecil lah. Untukmu monggo mlaku ya makane ra iso. Mlaku ya nggo sikil ra nggo untu om. Makane untu muntek. Loh. Kan ada yang pakai gigi. Ada enggak lah. Saya itu termasuk metik, Mak. Oh, tanpa gigi. Oh, enggak untu. Iya kan? Oh, metik. Ya, berarti langsung kas ini. Maca cilik semono matamu ya mat ya, Sa. Ha ya mataku, ora kaya matamu no. Matane sapa? Mataku. Ya dadi nek loro dadi kita itu mata. Oh, mata. Matane wong loro maksudnya. Matane. Tahu? Ngerti. Cah cerdas kok. Iya lah. Wis nang anggring guyu wis. Ya niki napa jam ana sing nyuwun gubuk asmara. Oh ya gubuk asmara. Tahu enggak gubuk? Gubuk kuwi omah ne, omah cilik. Kecil biasanya di tengah sawah. Oh, di tengah sawah. Kok ada asmara berarti cinta-cinta. Nah, cintanya di dalam gubuk itu. Seperti aku dan dirimu. Kita di gubuk? Enggak mau. Enggak mau. Oh ya udah. Besok pakai mantrol aja.
Mantrol itu apa? Malah saya parah. Ah iki dijak kepenak ya gemang Jas hujan. Ya, gubuk asmara. Dibawani. Dibawani. Nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur. Wah, yu cange. pripun? Kok bahasan nyuara Jawa malah halus sih. Wah, suarane Jawa, belajare nyinden pun suwe kok niku. Dadi kur khusus sinden ya, Mas. Nggih. Nek nggon dialog mawut ya, Mas. Mawat ki apa? Nah, mawut adalah iku dijelaske. Mawut itu do kecen ning tereng besaseh. Dok kecen ning besase. Carane mangan gabres. Oh, gabres. Ya, lanjut aku seneng halus kok. Ayo lanjut. Lingsem yen ke mudan Neno lelampahan kangka Halo neno tresno tulus nadyaning gubuk asmara. yo neno nenano yo kancane joget Mas Yono yo Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren dangdutke ya mak iya nenone catetan sajroning ati tekan luntur saya marani aku gawe dadi karo
surak ben kono wae. Mrika. Kok le surak mah kowe ye. Ayo sak. Kuwi iki logate ngono kuwi kok. Oh, mboten mangerti. Oh, logatnya gitu ya. Ya. Maaf. Enggak apa-apa. Maaf ya. Iya ora bobo ya. Banyak. Nggih. Mbak. Kondur. Ya, bali nang gone ya. Mau ora lali no diweling Pak Lurah. Pak Lurah sila pamiyara. Pak Lurah mau nalika ning transit nemoni awake dhewe kula nyuwun lagu Liwong. Waduh. Pak Lurah we nyuwun Liwong. Iya ora apa-apa. Apa meneh sehana ya ta? Akeh liwunge. Ah iya. Ya Liwong. Ya didadekke biaya akeh. Ayo Mbak sapa Mbak Ayu, Mbak Tatin karo Ika. Wah. Ya ana kerubut telu. Ya. Kerubut telu kene andangane. Popong esuk Ya, wah. Ayo mbungai wis ben. Ya. Aku kisi kok. Wah. Waduh. Piye, Pak De? Basan medun kok semono gedene kabeh iki. Wis, gak aku cilik. Mriki Pak De tengah, mriki tengah. Iki kaya tadi ndah? Nggih, lah pon kesupen apa pripun? Walah. Pripun? Wingi nika dereng bayar lho. Sing wingi. Sing wingi urung bayar. Aku wis tak jarak. Ning aku ra isih keri to jaketku ning kono. Terus jaminane ming jaket. Lah aku mangan ya kur gedang goreng loro kok. Oh, jakete wis suwek-suwek ngono ditinggal. Mergo suwek kuwi tak tinggal. Nek wutuh tak kobali. Nah, terus berarti orang bayar kene, saiki bayar. Ora bayar rak le rugi kowe. Piye ta iki? Lho, lha piye? Lah Aku iki angel jak omongan angel kok dene. Iya. Angel kok. saiki bayar ora? Bayar. Ya engko ya. Engko lah wong kono ya rung beres kok. Jenengan dereng ta? Kula ya urung ya. Ora usah mikirke kaya ngono kuwi. Sing penting awake dhewe iso caos panglipur ana kadang-kadang kene. Nggih. Iki wis apik. Mang madem mriko lho, Mang madem mriko. Lah. Halo. Halo kok kene, halo kok kene serem. Halo. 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 Gimana kabar?
Banyuwangi ya? Sopo? Hah? Ora? Ora wangi kok. Rawangi apa? Ora. Ku sing Banyuwangi ndi to? Ya Endi ora aku ya ono. saiki bingungan. Pak jenengan Aku bingung. bareng kok? didepi wong telu kok ya bingunge ngopo? Ah bingung kok. Ah mergane Anake dorong turu. muncul anake dorong turu ora. Ya. Tegese nek rong turu rame saya. Ayo Mbak Tatin, Mbak Ayu, Mbak Mbak Ayu, Mbak Ika. Enggak. Oh, Ika yo. Waduh. Apa? Kaya ngerti-ngerti ya. Lah, apa lho? Kok Saya lagi kira demok ngono. kene terus to? Lah ngapa mbok demok? Mas. Ora nesu Mas kowe. Ora lah ngopo aku nesu? Ayo ya. Wong nyatane tresno karo aku kok, Mas. Sopo sing terus? Adek garwa urung to? Wis. Waduh, ya kok kabeh-kabeh wis. Mbak aku tak melu ndumo. Melu ndumo. Wah, iki kok nek iki kenceng tenan iki. Lah piye? Iki cara ngebut iki. Carane ngontel ngono iki. Lah aku ya pengen ndumo lho. Ayo dumu. Mau ikat ndumo nggo endi? Pantat. Pantat. Sing mburi. Bae pantat kok ning ngarep kuwi jenenge apa? Maksudnya ngene lho. Ikan ndumo sing mburi, aku jatahe berarti sing ngarep. Modar ora. Yo. Ayo. Yo. Piye? Wani Wani ora? ora? Diem. Wah. Pancen kuwi keseneng aku. Terus Kowe kok nekat sih. Loh, tegese kesenengan dumbuk ngarep. Nek lampu kuwi rak ning ngarep. Nek kacane reget kudu dilapi ngarep. Aja macam-macam to. Berarti petormu reget. Petore reget. plentonge. Pentonge mleru. Aku ki wong apian ora terus. Endi plentonge endi to? Seni iki sing digunakake rasa. Ora terus dawur-awuran. Senajan aku didepi wong wedok kok ngene nganggo rasa. Rasamu piye? Piye? Aku biasa ki. Waduh biasa. Duh. Ya Nek sampean piye? Dadi kowe ra ndek rasa. Rasamu gimana? Aku nano-nano. Eh? Nano-nano. Aku ceki. Kok ciki lho? Lah, kan Nano-nano nano-nano. iki ana Oh, tak aku nek nano-nano mbang gula. Kok senengane mbang gula. Ayo dijak tuku mbak gula. Si ana sing tuku, tatin sing ngemut, dadine adil. Kok- Padha karo kowe nukokke mbak gula. Iya. Lah anu ya wis rasah tuku. Oh iya. Lah ngapa? Ayo. Aku sok sangu. Endi? Nek sangu ndi? Tak deloke. Ayo Ayo, Endi, di pengen sangune mana? endi sangune? Iki wong keluar ini kabeh. Wah, aku bahagia. Lah ngopo bahagia? Anili permen. Loh, aku ki nggawa tenan ning ya kur dapros. Dafros. meng semriwing tok. Semriwing we nyegrak. Sing 1000 isine 10. Ora ana legine. Ana. Ana to. Iya. Yo, diliwongke piyai telu. Diliwongke. Yo. Engko nek ngelak ngemut Bang Gula terus diliwongke. Dadi liwong ati. Ah, si ana melu joget lho. Wah, joget yo nembang. Weh, kowe iso apa nembang? Ayo ben wong telu ndak kokean rame. Ora maksude kowe nembang liwong ki iso ora? Aku iki jarene penggemar Roma Irama. Nek omahe Rama kok nyanyi liwong ki kepiye? Betul. Ya sedikit anu Mas gini. Apa? Ya kita kan Jawa. Tapi yang enggak dipakai ndawan sedikit banyak itu pengetahuan musik juga ada Mas. Oh, iya. Gitu loh. Upamane lagune sing kae anu jenenge iki. Apa? Sing kae iso terus kira. Wah iso nek sindene ana sing ngani ora? Ana Ika. Ika. Ya elik ya Mas. Teruse piye jarene apal kok? Ika. Terus? Neno-nano. Piye neno-nano ki? Sungguh aku tahu rontone cinta padamu. Rono asemplok Mas. Nyanyi sak musike. Aku ki meng ngetes kowe iki apal tenan ora ndelok ngene. Apal. Yo. Kuwi juga soneta Mas. Piano. Ana
Ane, Pak. Ana wis gawe. Piano, mari main. Piano. Iso? Iso bermain. Hah? Ki piye to? Tuwa ompong budek ayo. Ini Mas. Menyanyi itu vokal itu harus jelas. Heeh. Nek ke wole. Ya mek kaya wong bekok ya. Ah iya dah. Iya. Tuh. Ya. Ya wis kene ora apal liwung joget tok. Joget. Oh iya. Ya kok kadangkala nyanyi. Oh iya. Piano mari main. Wah ya. Yo, liwung. Ya didadekke piyai telu. Aku yang sini. Sing apike kowe mbangane engko ngreget-regeti sing cahayu-ayu. Kowe len joget jejer sing rada edan. Ono Mas. Heeh. Mas. Piye? Aku tak mayang ning ngono kowe joget ngono ae Mas. Lho, kowe wani mayang apa piye? Anek kok limbukan besok Mas. Lah ya diterusi nganti rampung kok ya. Nanti rampung. Heeh. Alen bayar? Iki aku durung dibayar. Oh ya wis diteruske mulane kok. Kaetan. Yo, liwung. Tatin. Yo. Penyanyi dari Malang ini sudah kemana-mana tenar adalah Tatin. Terus ngapa? Tatin. Kok di ngono iki? Hah? Tatin, ngono. Ya kuwi dhek mbiyen tau MC dangdut bareng. Tahu. Tatin. Dan yang satu itu penyanyi dari luar Jawa adalah Mbak Kayune Ayu. Dia juga sudah melalang buana marcucua. Mercubuana. Silakan. Saya ngawur ya. Yo. Yo. Jajal iki mau gerongane mau ki di anu ayo dibaleni Pripun? Cendol dawet. Cendol dawet. Oh, sing gawe cendol nganggo cawet. Amarai kok. Aku ora krungu kok ya. Aku saya meneh radong. Ayo. Yeah. 500-an. 500-an. Terus gak pakai dawet. Apa ora dadi sendok? Gak pakai ketan. Ora Gak pakai ketan. Ya
Diro lupa 4 5 6 7 8 Wah, cahetan. Yo, bacotke. Ya. Nano, yuk lanjut. Wah, ayo. Saya gayeng. Seana ya mempeng banget ya. Wah, lah ya wis kanggo senajan sepuh tuwa kena nggo conto cah nom-enom. Ya sing total. Wonten pamundutan malih? Modiar iki. Oh, wonten judul modar? Ora. Oh, mboten. Kusike to sing. Oh, nggih monggo wis rampung. Nyuwun lagu dari pemuda Sinoman dan Parkir Siluk Raya. Ya. Wis iki lagune piye iki? Sapa sing iso? Pamit kerja demi kowe dan sebagainya. Oh, nyo. 10.000 iki lho. Lek nyanyi minggu wae. Nek minggu ra prei. Dadi ora usah pamitan. Ora kerja barang. Iya, lah iki sapa sing iso? Lagu nganggo keyboard enak. Iya, ya nyuwun pangapura. Ora iso diaturake. Iya. Pamit kerja demi kowe dan sebagainya. Ya. Iki sajake kok kaya pripun? Ora apa-apa. Ya. Wis sesuk ben golek kasete wae kok. Hah? Ben golek kasete rak mah diputer sedina sewengi aja. Paling nek rung bundet urung repot. Golek kaset iki entuk kaset apa nek 10.000 iki? Wah, 4.000 sithik tok loro, Mas. Heeh, lagune 30. Heeh. Ning sing iso disetel loro biasane. Kok apal men ora? Aku biyen dodol kaset, Mas. Oh. Oh iya wis, ya engko dijoli engko gara-gara ya. Ah, gara-gara. Matur sembah nuwun apa-apa. Heeh. Wong ya ora nggawa keyboard, ora nggawa musik, wayangane ya klasik-klasikan bae. Ya. Ngono ya, Mak. Heeh. Mula nek lagu-lagu pamit kerja demi kowe kuwi awak dhewe ora iso ngaturake. Oh iya. Ya sing iso masuk ning gamelan bae. Ngono ya, Mak. Kapiyarsa swaranipun ler ombake samudra
dawuh nggih. Ngawi sangganing para wadyabala Traju Trisna ingkang paman Pancatnyana Jumadung dawuh. Nadyan kula ingkang rayi pun Adipati Yayah Griwa Jumadung dawuh. Sinuwun Prabu, nadyan kula pun Maudara Jumadung dawuh. Nadyan kula pun Ancak Ugra Jumadung dawuh sinuwun. Paman Pancatnyana wonten timbalan. Napa sing kula aturke kalawan Paman Pancatnyana duk nalika semanten wonten dawuh saking Paman Pancatnyana kula kinanyuwun pertimbangan wonten negari Ngastina. Jebul pinanggihipun Paman Prabu Duryudana raosipun ugi mathuk tuwin gathuk lan pengangkaipun Setija. Anggenipun kula mboten nyarujuki kadang kula ing prenggodanipun Gatotkaca Jemenata wonten negari Pringgodani. Tan mandhe badhe angimbangi dhateng panguwaosipun Nalindra ing Traju Trisna. Lah inggih menika langkung prayogi. Mula ingkang saking menika ingkang Paman Pancatnyana Jumadung dawuh kados pundi dawuhipun ingkang paman ing Ngastina. Paman Prabu Duryudana boten paring pangandikan, namung ingkang paring pangandikan Eyang Penemban Durna. Penemban Saka Lima paring dawuh menapa? Jumbuh kalian kula ingkang ngaturaken dhateng paman. Estunipun kula menika kepengin jumangkah nanging tida pangraos kula. Sabab kula ajrih kalian Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Nanging jebul sak gedhagan menika kadhi tinarbuka manahipun Setija. Kula menika anak sing dikuwalonke dening wong tuwa kula dhewe. Kula anak sing dikuwalonke dening Sudarma kula dhewe. Kanjeng Rama Prabu Ndarawati tan boten nate ngatosaken dhateng gesangipun ingkang putrapun Setija. Rinten pantaraning dalu ingkang dipun gegadang tuwin dipun deng-deng kaya kendhang. Namung kewajibanipun menika dados pamomonging para Pandhawa lan suing para pepundhen kula Pandhawa. Mila perkawis menika badhe kunarya pancatan anggen kula badhe ngorak-arik pahargyan jumenenganipun Gatotkaca. Oh, ladala. Menawi tetela mekaten ingkang paman namung jumurung ndederek nggih. Menapa ing dados kersa paduka kula namung nderek radyan kula iki namung nderek ing abdipun Adipati Yayah Griwa. Sinuwun ing abdipun Maudara inggih namung Jumadung dawuh. Dinten samangke kula aturi ngetapaken sangya para wadyabala saking Traju Trisna. Wadyabala buta patang penancat sak panegare pisan. Ginan prapta negari Pringgodani. Menawi sak mangke para yaksa sami mireng wonten gegeran ing mapan wonten ing Datulaya negari Pringgodani. Kula aturi ngebyuki bathang sayuta pahargan jumenenganipun Gatotkaca dipun damel sungsang bawana balik. Ngestakaken dawuh kula badhe nitih titian Yai Wilmuna ngambah Dirgantara Paman Pancatnyana tak kula suwun supados minangka jujuking ngajurit yen wadyabala saking Gedaratan tumuju dhateng Pringgodani. Nggih, lajeng pangkatipun Paman Binjang menapa? Mboten kitang sambung obor cara lintang kula aturi bidhal dinten menika. Nggih, ngestakaken dawuh nggih. So
kentir cok disawah rau kentir woi Sir. Nuwun banget ora tau muntalan muntah. Bareng muntalke muntah napasnya wis mengeh-mengeh. Ya, tuwa wis tuwa. On. Ngandel ora. Ora iso nyengelit ya. Iki gento-gentone buta. Tusio aku.